Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Laqad qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu idza qumtum ilas shalah faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ilal ka'bain. Shadaqallahul azim. Tsumma amma ba'd. Alhamdulillahi rabbil alamin. Jamaah rahimakumullah, monggo-monggo ingkang sepindah kita tansah muji syukur dhateng Allah Subhanahu wa taala awit kathahipun nikmat-nikmat ingkang tasih kita tampi sehingga alhamdulillah wonten ing kesempatan menika kita saged nerasaken pengaosan kitab Safinatun Najah. Lan sakmenika insyaallah bakal mlebet bab ingkang kaping 6 inggih menika tentang fardunipun wudu. Ingkang angka kalih selawat salam kita tansah kunjuk dhateng junjungan kita sedaya Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, uswah hasanah kita, lan mugi-mugi estu kita pinaringan istiqomah anggenipun netepi dawuh saha ajaran-ajaranipun Kanjeng Nabi sehingga benjang wonten ing yaumil kiamah kita tansah pantes pinaringan syafaatipun. Amin Allahumma amin. Jamaah sekalian rahimakumullah, monggo-monggo pengaosan kita lajengaken bab fardunipun wudu. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun utawi kifasal furudul wudu'i, nerangaken tentang fardunipun wudu. Iku sitatun ana 6. Al awalu ingkang sepindah nggih menika an-niyatu, niat. Wasani lan ingkang angka kalih nggih menika ghuslul wajhi, ngumbah rai utawi nggih membasuh muka. Ats-tsalitsu utawi kang kaping 3 inggih menika ghuslul yadaini, ngumbah tangan, mencuci kedua tangan, ma'al mirfaqaini, dumugi ngantos sikunipun, napa niku nggih siku. Ar-rabi'u utawi ingkang angka sekawan inggih menika mashu syai'in, membasuh sebagian sesuatu, minar ra'si saking sirah, jadi membasuh sebagian kepala. Al-khamisu utawi ingkang kaping gangsal inggih menika ghuslur rijlaini, ngumbah sikil loro, ma'al ka'baini sartane dua mata kaki, polok. As-sadisu utawi ingkang angka 6 inggih menika at-tartibu, tertib menika artosipun nggih urut. Dados fardu ingkang 6 niki wau mulai dari niat, basuh muka, nyuci tangan ngantos siku menika, lajeng mengusap sebagian kepala, lajeng ngumbah sikil loro ngantos polok menika kudu urut. Nah, dadi mboten angsal dipun wolak-walik. Nah, wonten ing mukadimah kala wau kawula sampun nyebataken salah setunggalipun ayat saking surat Al-Maidah ayat 6. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu
idza qumtum ila shalah faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ilal ka'bain. Nah, ingkang artosipun ya ayyuhalladzina amanu he wong-wong kang beriman idza qumtum ila shalah nalikane sliramu kabeh bakal nglaksanakake nindakake salat faghsilu wujuhakum monggo basuhlah usaplah rai-raimu slira kabeh wajah-wajahe sliramu kabeh wa aydiyakum ilal marafiq lan tangan-tanganmu ngasih tekan siku wamsahu biru'usikum lan sapulah usaplah sebagian kepalamu wa arjulakum ilal ka'bain lan sikil loromu tumekane ing polok. Nah, surat Al-Maidah ayat 6 menika dados dasar perintah untuk berwudu nalikanipun badhe nindakaken salat. Nah, jamaah rahimakumullah, ing mriki kawula badhe sekedhik mendhetaken tambahan penjelasan tentang masing-masing fardu wudu menika. Kalau pendhetaken saking kitab Fathul Qorib ingkang sepindah fardunipun wudu inggih menika niat. Nah, ingkang dipun wastani niat menika wonten ing surat wonten ing kitab Fathul Qorib menika wa haqiqatuha syar'an qasdu syai' muqtarinan bi fi'lihi. Ingkang dipun wastani niat menika secara hakikat inggih menika qasdu syai', nggih, menyengaja untuk melakukan sesuatu muqtarinan bi fi'lihi, berbarengan dengan saat melakukannya. Nah, terus le niat menika bersamaan dengan saat melakukannya. Pramila wonten ing mriki nalikanipun kita membahas niat sebagai rukun wudu, fardunipun wudu, maka anggenipun niat wudu menika sesarengan kalawan proses memulai wudu menika. Wudu kalau wau napa yang pertama niat, kemudian mencuci muka. Mriki tambahan penjelasanipun wa takunun niyah dan adapun niat menika inda ghusli awwali juz'in minal wajhi. Ha menika wonten ing Fathul Qorib membasuh menika saat awal membasuh niatnya menika bersamaan dengan saat kita memulai membasuh muka ngoten. Ai muqtarinatan bidzalikal juz'i la bijami'ihi wala bima qablahu wala bima ba'dahu. Maksudipun bersamaan dengan basuhan bagian tersebut, bukan sebelum membasuh kayak niatnya nawaitul wudu, bukan seperti itu. Yang penjelasanipun nonton ing Fathul Qorib atau wis barampung wis nawaitul wudu betul kata. Sehingga fayanwi al-mutawaddi'u inda ghusli ma dzukira raf'a hadatsin min ahdathihi. Sehingga saat membasuh anggota tersebut, orang yang berwudu itu melakukan niat, yakni adalah menghilangkan hadas-hadas kecil. Nah, yang berada pada dirinya. Jadi membasuh saat memulai membasuh awal itulah posisi niat yang paling pas. Nah, makatan menika penjelasan terkait dengan niat berwudu. Nah, lajeng ingkang fardu ingkang angka kalih inggih menika wathani ghuslul wajhi, membasuh wajah. Nah, membasuh wajah menika batasan-batasanipun niku sepinten. Nah, wahadduhu tasih kula pendhetaken saking Fathul Qorib. Wahadduhu tulan ma baina manabiti sya'rir ra'si. Nah, dimulainya adalah di antara tempat-tempat umumnya tumbuh rambut. Nah, makaten pangapunten jawab. Jadi ingkang umum tumbuh rambut sekitar niki. Jadi mulai batas atasnya niki, tumbuhnya rambut niki. Mulai semenjak niki disebut wajah.
Wa akhiru al-lahyaini, dan pangkal lahyaini, dua rahang. Nah niki dua rahang. Lahyaini inggih menika adalah dua tulang tempat tumbuhnya gigi bawah. Nah ini rahang niki. Nah ini batas wajah. Lajeng dan ujungnya bertemu janggut dengan pangkalnya, dan pangkalnya bertemu di telinga. Oh, nggih. Terus ingkang dimaksud lahya ini dua rahang menika adalah ujungnya mulai dari tumbuhnya rambut menika ngantos tekan nggon kuping niki. Nah, ini adalah batasan wajah. Dan batasan lebaripun wahaduhu ardon ma bainal udzunaini. Batasan lebar wajah itu mana? Saking mriki mriki itu adalah mulai kuping tekan kuping. Terus pindah malih batasan wajah dhuwur mulai tukul umumnya rambut orang normal nggih. Sebab kalau wingi kalau pikanto penjelasan juga nonton videonya Ustaz Abdul Somad menika. Terus nak botak piye ya? Nak botak rasa kudu kan buri. Tetapi umumnya, nah umumnya orang normal yang tumbuh rambut ya mulai dari sini nih. Atas mungkin ngantos bawahnya adalah rahang menika. Nah rahang lahya ini kalau wau adalah yang dimaksud rahang adalah mulai tumbuhnya jenggot ngantos kuping. Nah niki. Niki. Nah nggih. Lajeng kalau batas lebarnya mulai dari telinga ngantos telinga meleh. Inilah yang dimaksud dengan wajah ingkang kedah dipun basuh nalikanipun wudu. Membasuh muka itu adalah membasuh area wajah ingkang kalau wau kula jelasaken. Wa idza kana, tambahan penjelasan malih, wa idza kana 'alal wajhi sya'run khafifun, nalikanipun wonten ing wajah menika wonten bulu-bulu ingkang tipis au kathifun utawi lebat, wajaba isolul ma'i ilaihi ma'al basyarati allati tahtahu. Nah, wajib mengalirkan air pada bulu tersebut beserta kulit yang berada di baliknya atau di bawahnya. Misalkan nggih no brengos sih kan. Ini yes pokoknya rambut sing tukul wonten ing di muka niki lah. Yang tipis maupun yang tebal itu wajib tetap airnya dialirkan sampai ke pori-pori kulitnya. Nah, niki nggih kudu telesap. Ini mboten saya dikerok nggih. Nah, karena memang sampai kulit. Kemudian niki kumis, jenggot. Nah, makanya pembahasan tentang jenggot wonten malih. Wa amma lihiyatur rajuli al-kathifah. Namun untuk jenggotnya laki-laki yang lebat, wah, misal jenggotnya kuandel banget mengatakan bi an lam yara al mukhatabu basyarataha min khilaliha, dengan gambaran orang misalkan sing dipun ajak ngobrol menika mboten saged ningali kulite saking kandel niku lho, wis ngasih ora ketok kulite sebelah endi. Nah, artinya dados saking kandele jenggot niki wau ngasek wong sing diajak ngobrol di depan kita itu ora ketok kulit janggute awake dhewe niku. Nah, niku. Maka bagaimana yang seperti itu? Fayakfi ghuslu dhahiriha. Cukuplah baginya untuk membasuh bagian luarnya saja, ditelesi jenggote. Tapi nek sing kados niku kula jenggote sithik-sithik tipis gitu. Nah, kudu ngasih tekan nggon pori-pori kulitnya itu apa namanya? Pori-pori kulitnya niku sampai terbasuh air, terusap air. Nah, niku wudunya membasuh muka menika nembe sah. Bi khilafil khafifah, berbeda dengan jenggot yang tipis. Wa hiya ma yara al mukhatabu basyarataha fayajibu isalul ma' li basyariatiha. Nah niki wae. Sing ngasih wong kalau sing diajak ngobrol ijek iso ndelok kulitnya, maka dia harus sampai membasahi sampai bagian kulitnya. Intine nek kandel jenggote ya cukup nggon permukaan jenggote wis ora apa-apa, tapi nek ijek tipis jenggote ya sampai ya di selan-selani iso banyune sampai ke kulit katen. Nah,
menika penjelasan tentang rukun yang fardu wudu ingkang angka kalih inggih menika tentang membasuh muka, mencuci muka. Atas menika tumbuh rambut ngantos janggut batasane rahang. Rahang mriki set tekan kuping, lebarnya adalah antara kuping tekan kuping. Ya ampun gur ngeten tok, nek ngene tok iki kadang mriki ora kena. Wudu sing kena ya kene iki tok. Nah, tapi sing pinggir mriki mengke mboten niki ora kena kok. Nah niki kudu diratake. Makane rasane maneman kupluke salah kesek nek wudu mboten gur ngene tok. Wis ngene tok ya niate kersanipun langkung sempurna anggenipun wudu menika. Nah, kita lajengaken. As-salisu ghuslul yadaini ma'al mirfaqaini. Nah, ingkang angka 3 fardhunipun wudu inggih menika mencuci kedua tangan ngantos sikut. Nah, penjelasanipun niki fikih niku ngantos membahas beberapa kemungkinan nggih. Wonten ing Fathul Qarib niku dipun jelasaken. Fa illam yakun lahu mirfaqani i'tubira qadruhuma. Jika seorang tidak memiliki kedua siku, maka yang dipertimbangkan adalah kira-kiranya. Mbok menawa duwe sikut lah. Ya diperkirakan kira-kira tekan ngendi. Sikut ini kan berarti kan nggon persendian nggih. Nah, jatuh. Nah, wudu tangan ngasok sikut ngeten. Ampun gur ngene tok, kadang kok ora tekan nggon sikut. Wudu gur kok ngene tok. Niki nek nglinting klambi ampun nanggung-nanggung. Tuntas ngantos ngeten iki sampai sikute niku gen ketok. Dados nek wudu ya gen sempurna ngantos dugi sikut menika. Nah, wa yajibu ghuslu ma 'alal yadaini min sya'rin wa sil'atin wa usbu'in zaidah wa adhafir. Dan diwajibkan juga membasuh semua yang ada di kedua tangan itu. Napa mawon sya'rin wulu, ya bulu-bulu. Mbok menawi enten sing biasa napa jenenge tukul rambut tangane niku ya kandel, yaitu semuanya juga harus dibasuh. Wa sil'atin uci-uci. Nah, nggih, uci-uci. Wa usbu'in zaidah driji tambahan. Umumnya wong kan drijine gangsal masing-masing tangan nggih. Nek ternyata kuwi ana sing tukul dadi 6 napa pinten ngoten ya itu semua bagian dari tangan itu harus dibasuh termasuk driji tambahan kalau wau. Wa adhafir dan juga kuku. Nah makane ada kesunahan-kesunahan lain ingkang dipun sunahaken wonten ing ajaran agami kita inggih menika motong kuku pendak seminggu pisan di hari Jumat. Nah menika kersanipun kuku menika resik. Dados ketika wudu menika soal ngantos pori-pori kulit menika. Nah, nek kukune dawa mengke khawatirnya juga wudunya enggak sempurna. Nah niki ini bagian yang untuk menyempurnakan. Allah kadang sok ningali enten sing sok nglegake ngingu kuku dawa, enggak tahu fungsine napa. Oke, utek-utek menapa. Tetapi harus hati-hati kalau memang itu wonten tujuan khusus dan memang mengharuskan deknen duwe kuku dawa niku wau nggih monggo kalau memang itu mengharuskan dan wah itu syar'i alasannya mbok menawi. Tetapi ketika kita berwudu tolong dipastikan bahwa terbasahi sampai kulit yang masih terlihat di bawah kuku menika. Terus ampun ngantos marake ra sempurna nek niku eman-eman. Mengke nek wudune ora sah, salate dadi ora sah. Nah nek salate ra sah berarti kan ora ketompo. Nah niku kan membawa efek-efek lanjutan mekaten. Nah menika tentang mencuci kedua tangan insyaallah sampun jelas nggih bahwa batasannya adalah tangan sampai sikut niki wau dan semuanya harus terbasahi. Makanya pun disempurnakan. Dan semua bagian yang ada di tangan menika kudu terbasuh, wulu-wulu, rambut-rambut, kemudian driji tambahan ataupun juga di kuku bagian bawahnya kuku juga itu harus dibasuh mekaten. Lajeng ingkang angka sekawan inggih menika
Ar-rabi'u mashu syai'in minar ra'si, membasuh sebagian dari kepala. Nah, au mashu mriki wonten penjelasanipun au mashu ba'di sya'rin fi hadir ra'si, atau mengusap sebagian rambut yang masih berada di atas kepala. Wala tata'ayyanu, tidak mengharuskan wala tata'ayyanu al-yadu, tidak mengharuskan menggunakan tangan lil mashi, untuk mengusap kepala itu, bal yajuzu bi khirqatin wa ghairiha, bahkan bisa dengan kain atau yang lainnya. Jadi bisa menggunakan kain diusapi dan sebagainya. Ngoten iki penjelasanipun. Walau ghusla ra'sahu badala masiha jaza, seandainya dia membasuh kepala sebagai ganti dari mengusapnya, maka diperkenankan. Maksudnya ora gur nganu sithik tok, tapi sekalian kabeh ngoten nggih ya oleh gitu. Tetapi walau wadu ayatahu al-mablulah walam yaharrikha jaza. Tapi seandainya dia hanya meletakkan di atas kepalanya tangannya saja yang telah dibasahi dan tidak menggerakkannya, maka diperkenankan. Artosipun mengatakan, mengusap sebagian kepala menika memang hanya mengusap sebagian mawon. Jadi tidak mengharuskan wis rambut kabeh lebus ngasihan boten mekaten. Tetapi kalau memang itu dilakukan, artosipun kados tadi membasuh, bukan mengusap tetapi membasuh, jadi diwasuh kabeh niku ya oleh. Tetapi kalau dia hanya dengan menggunakan tangannya yang basah cukup gini tok, itu mun sah. Enggang dimaksud dengan fardhu wudu menyapu sebagian kepala kalau wau, dengan hanya cukup dengan tangannya yang basah kemudian mengusap sebagian rambutnya, itu sudah sah. Paham nggih? Terus ora kudu kabeh pol, ya, tetapi hanya dengan mengusap sebagian rambut saja itu sudah sah dalam hal fardunya wudhu menika. Nah, sunnahipun nanti mungkin juga dengan membersihkan telinga. Lajeng al-khamisu ingkang angka gangsal inggih menika ghuslur rijlaini, membasuh dua kaki ma'al ka'baini sertane polok loro. Nah, niki kados dene wonten ing pembahasan membasuh tangan kala wau, wa yajibu ghuslu ma alaihima min sya'rin wa sil'atin wa asbu izaita kama sabaqa fil yadain. Jadi diwajibkan juga membasuh semua hal ingkang wonten sikil di antara kaki sampai polok kalau wau, entah itu bulu, daging tambahan misalkan ono napa nggih, wonten daging tumbuh atau jari yang lebih dan lain sebagainya, kalau wau semuanya sama harus dibasuh. Selama batasannya itu adalah mulai polok tekan ngisor nggih. Nah, polok tekan telapak kaki semuanya itu harus terbasuh. Maka antara tangan dan kaki menika ingkang asring dados perlu menjadi perhatian kita adalah nyela-nyelani drijine, karena semua bagian niki wau harus terbasuh, baik itu kulitnya, bulunya, tambahan drijine gitu kan, nggak sampai di antara kuku nika, maksudnya sing cek ketok nggih. Itu semuanya harus terkena air, maka dipastikan nalikanipun wudu baik membasuh tangan maupun kaki menika nyela-nyelani driji ngeten niki. Nah, ini demi menyempurnakan air yang mengusap sebagian kulit-kulit pada tangan dan kaki menika. Termasuk sikil. Nek sikil ya kudu diangkat kemudian diresiki. Kadang-kala ya gur diguyang-guyang mawon. Nah, kadang-kala mapunten. Niki kula masalah karo linggih jeng kasih. Terus ini bayangke mawon sikil. Itu ya kudu diresik-resiki sampai sela-sela jarine niki. Nah, sampai ngeten niki. Kadang-kala kan misalkan niki sikil ya pokoke gur guyang-guyang utawa gur dipanrurke enten nggon keran ngeten tok wis ngene tok. Kadang ora sempurna ngantos polokipun utawi telapak utawi bagian bawah nika. Nah, pramila perlu memang dipun biasaaken dan kita ajarkan dumateng
putra wayah kita nalikanipun wudu menika nggih diajarkan ketika membasuh tangan, membasuh kaki, menika juga sampai sela-sela jari dan lain sebagainya menika dipun sempurnaaken. Mekaten. Nah, menika tentang mencuci kedua kaki sampai mata kaki. Ingkang terakhir inggih menika angka 6 as-sadisu at-tartib. Inggih menika tertib. Nah, nalikanipun kok oleh wudu menika mboten tertib, nah maka wudunipun menika menjadi tidak sah. Rahimakumullah, mbak menawi mekaten pembahasan lanjutan tentang fardunipun wudu bab ingkang kaping 6 saking kitab Safinatun Najah. Mugi-mugi estu menika dados pepemut kagem kita sedaya, mbok menawi selama ini wonten ingkang kirang sempurna anggenipun wudu, monggo kita ikhtiaraken ngantos sempurna wuduipun supados wudu menika saged sah lan nyababiai salat kita ugi sah wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Saking kawula kirang langkungipun nyuwun agunging pamunten. Aku qouli hadza wastaghfirullah li wa lakum wal afu minkum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.